Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki nenggone Jalan Raya Karangrejo, arah Sendang pertigaan kuwi nganan. Lah, ki wis teko Sendang lur. Dadi perjalanane mau ora tak video mergo wis akeh nenggone video liyane. Ki wis nek cedhake ngarepe Kecamatan Sendang, Kabupaten Tulungagung. Lah dina iki dulur-dulur arepe takjak nanggone papan rekreasi loro. Nanging sadurunge tak jlentrehake nganti tutup, tetep donga kanggo dulur-dulur sedaya lan awakku dhewe muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine lur. Ki diluk meneh teko pasar Sendang lur. Nah ngarep kae yen awan apa meneh menjelang sore ngene iki ya mesti pasar sepi lur. Ramene yen isuk kene iki. Oke, tak baleni ceritaku. Dina iki dulur-dulur takjak nang nggone loro utawa rong papan wisata. Sing pertama diarani Bukit Minten. Nah, videone ya wis ana loro apa telu ngono lho iso dibuka-buka. Terus sing keloro bar saka wisata Kedung Minten bakal takjak nang nggone jenenge luwih apik meneh iki. Jurang Senggani lur. Jadi sing pertama nenggone wisata Kedung Minten, sing keloro nenggone papan wisata Jurang Senggani. Kang loro karone panggonane ana Desa Nglurup, Kecamatan Sendang, Kabupaten Tulungagung. Saka pusat Kecamatan Sendang mau nanggone papan rekreasi lur iki sajatine ora adoh lur, paling mung 3 kilo apa 4 kilo ngono lur ya. Cuman dalane pancen munggah mudhun yen saiki munggah lur. Ya kiri jalan mau Sanggrahan lur. Dalan iki mbiyen apa jenenge makadam rusak. Nanging saiki wis diaspal. Meh kabeh lur ngantek kampung. Lah sing sik ketok warna putih ki anyar. Aku rene sing terakhir sesasi kepungkur kene iki sik didandani lur. Dadi lagek kelakon maneh sakwise lumayan suwi aku nunggu. Amarga prosese meh sesasi jarene penduduk setempat. Proses pengecoran jalan kang ngubungake Sendang karo Desa Nglurup kang arupa kawasan wisata lur. Desa wisata Nglurup. Lah dalan iki ana loro. Biyen dalan sing ngisor iki sadurunge dicor kan apa jenenge angel lur iki. Makane ana alternatif liwat dhuwur, liwat kampung mau ning ya kuwi munggahe ngweder. Lah makane ki dalane dicor lumayan ombo, ya lumayan leluasa kanggo mobil lur. Cuman yang simpangan pancen rada rekoso. Nah pertigaan iki arah ngiri arah wisata Kedung Minten, yen Jurang Senggani lurus arahe mobil mau. Cuman saiki dhewe nenggone kawasan wisata Kedung Minten dhisik lur. Lumayan lur iki dalane mbiyen iki mung separone, terus makadam kadang lemah jemek ngono kae yen udan. Ki wis cor lur sanajana core rada lawas, sebagian wis rusak-rusak, tetep luwih saka cukup mobil yo bisa lur iki. Iki enek sekolahan SD Nglurup 2 lur.
SD Nglurup 1 pinggiratan gede arah jalan nggone wisata penampian lur. Jadi sajatine neng nggone Kecamatan Sendang kuwi akeh papan wisata lur. Cuman sebagian ono sing terawat, sebagian ono sing ora terawat. Salah siji sing lumayan terawat ya iki sing bakal diparani awake dhewe. Papan wisata Kedung Minten arupa kali lur. Atase kali wae kok iso dadi papan wisata, ora usah penasaran, tetep tonton video iki sampai tutup. Rp5.000 lur, kuwi wis sak parkire. Ora larang yen 5.000. Neng papan wisata liyane akeh sing 15.000 lur. Mulai ana warung-warung lur. Lah parkire iki lur. Neng rada njaba mau cedhake tiketan uga ana, tapi biasane wong-wong nyedhaki kaline. Dhuwur iku musala lur, duduk gazebo lur. Dadi musolane cilik-cilik tapi akeh ana 4 apa 5 ngono lho. Gazebone enek dhewe, engko tak sepil lah iki lur gazebone. Lumayan, terus iku toilet sanajana sederhana tapi resik lur. Lagi kaline lur, salah siji sesawangan, terus banyune kang bening lan mung kedalamannya paling gak sampai sak dengkul. Iku cocok kanggo bocah cilik-cilik adus lur. Terus ngisore iki arupa watu cilik utawa gede lur, dadi nyenengake banget. Terus lah ngarep kae pusat kuliner, warung-warung jejer-jejer lur. Ayo saiki disepil jembatane lur. Iki sing bar didelok mau kanane awake dhewe sing ana bocah cilik karo ibuke mang lho. Lah iki ya niki dhuwure jembatan lur. Watune luwih gedhe-gedhe. Uga iso nggih dolanan bocah-bocah lur. Mergo pancen kedalamane ya mok sak dengkul gak sampe. Dadi warung-warung lur. Kadingaren dina ki mang cukup rame lur. Nanging pancen yen aku rene kuwi seringe rame lur. Jembatan mau lur di Sawangka dhuwur. Lagi aku wis teko pertigaan mau balik dalan lur. Arah sing neng lagi mau ade neng Kedung Minten, terus bajute awake dhewe neng gone Jurang Senggani lur. Iki petunjuke ngarep iki. Lah saka Jurang Senggani dulu-dulu iso munggah neng gone salah siji puncak wilis lur. Amarga neng gone Jurang Senggani ku ana base camp-e. Kira usah penasaran, yen saka kene nang Jurang Senggani ya sekitar 2 kilo atau 2 kilometer lur. Dalane ya menggak-menggok cor lawas lur. Ning layak mobil. Ojo dibandingne karo cor ngisor mang lur iki. Tapi ya tetep iso tinggi mobil lur.
aku dhewe nang Jurang Senggani lagi pisan ki lur. Ning yen nang gerbange sering, cuman mergo kentekan waktu ora sida mlebu. Ning yen dina iki pancen wis tak sengaja dadi wektune iki sik lumayan dawa. Iki sekitar jam 3 lur. Dadi sik lumayan lah. Iki lur gerbange mulai masuk kawasan wisata Jurang Senggani. Tak bayangne ana jurange tapi ya mbuh enek ora. Luwih amba lur ning arupa pemandangan lan bumi perkemahan lur. Ayo disepil enek apa wae. Warung-warung jelas enek, pancen salah siji kebutuhan pokok nang nggone kawasan wisata lur. Terus kondisine resik padha karo nang Kedung Miten mau gak ono sampah kececeran. Oh iya ki lur. Oke panggonane parkir ono sing ki petugas paling ngombo pokoke. Lah lur. Bumi perkemane nang nggone mburine tulisan kuwi ngiwonengen. Apik lur. Iki lho kira-kira dalane nang nggone Puncak Wilis lur. Iki ana komunitas mbuh motor apa ora patek jelas. Lah akhirnya dalane cilik lur. Terus yen simpangan ngono ketoke rekoso. Balik bae lur. Saiki wayahe ngopi nang ngisor mau tapi tak sepil sedilut pemandangane lur. Koyok ngene iki arupa alas pinus lur. Terus wit-witan ijo-ijo ngarep kuwi pakis lur. Sing apa godhong nome iso dingge masakan, nggih sayur, oseng-oseng ki ngiwonengen ki wit pakis lur. Ki lur aku wis teko warunge. Soto, pecel awe napa mengke? Oh nggih, wonten nggih. Di telure diceplokne ngoten to. Mboten usah dibumboni dibayah sak pure ngoten to. Nggih. Bu, broto seno nggih mboten gula. Ki lur kopine wis dadi dhisik mergo tak kondisikne wis kemecer pengen ngopi. Kopine broto seno 2 sase tanpa gula lur. Wah, irenge mantep. Ki segone barang wis teko lur. Aku mang pesen sego pecel. Dilalah sayure ya lumayan, terus lawe tahu tempe tambah telur ceplok lur. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Oke lho, iki video bakal tak akhiri sakmene dhisik, ning aja kuwatir bakal ana bacute. Wassalam.